Jakarta. Geber Jakarta. Buruh. Oke guys, assalamualaikum. Selamat pagi. Good morning. Good morning. Good kayak ya. Bahasa keren guys. Tapi itu sarapan habis lab. Bersama Mbah. Oh, masih muda loh Mbah. Bu aja masih dipanggil Cece. Bu aja masih dipanggil Cece. Masa Mbak Hendro, Bu Hendro. Nah, kita sarapan dulu guys di tempatnya Bu Hendro. Mie teh, Rafa sukanya mie guys. Mie-nya habis, tidak ngemil lagi. Nah, karena sudah siang. Nah, karena Ledamis tadi nge-live dulu. Nge-live dhisik saiki ususé lho. Kembang rawe ben gatel cangkeme ya. Kok pecel terus Le? Pecel terus karena di desa kami tidak ada yang lainnya. Ada soto, rawon itu di tempatnya Mbak. Is ada nih juga desis pecel karena favorit kita adalah pecel. Nah, di Solo ya nasi apa? Rendang pecel Nasi apa ya Solo? Terus dua nasi pecel setunggalin. Sayur madam ya. Oh, betul. Nggih, bebas setunggalin. Tapi sambelnya bisa nggih, Bu? Sambelnya bisa juga. Kayaknya nih goreng Bisa. Tiga toh. Sehingga ada Bu sarapan itu. kok pinter nek goreng ya kok ya ora remuk lho. Sing nasi tambah Pinter nek goreng lho. Wajane apa jan tangane iki niki piro ngene ya Allah ya. Sewu. Tadi 500 lho ya kira dhewe 500. Elah lho ya cilik neh. Sewu telu. Dibungkus mawon Bu. Bungkus. Nah iki pi. Sing niki kir madang iki. Bu jari iki. Wis njaluk. Jare bar sarapan lho. Bar sarapan wis Pak. Mungkin wis sik sabar. Golek duit dhisik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lek kok pecel terus gak bosen. Alah bosen nang kuburan kono. Bismillahirrahmanirrahim. Mawa ngoten. Wong jenenge mangan kok bosen. Favorit Caca di tempatnya Bu Hendro. Siapa kalah? Sakit itu. Siapa ini? Mbak Rama loh. Bu Martono. Bu Wartono sudah nggak jualan guys, dia sakit. Wis tuwa. Sakitnya 6 blorok meneng kene nggak aku. Kong niliki. Lagi godhong rawe iki. Itu udah gatel langsung blongo bakul. Godhong turi maring kenteng, Pak. Jamis sambelnya. Pak. Rah dhewe ya. Marai kencang ya. Layune maksudnya Bu. Layu. Anak serondang, anak kering. Iki ki mlayu rene iki golek mie. Ora enek neh padha ae ya Allah. Pak Koretno ya Surabaya. Ora enek koretan ora enek kok. Koret. Kapal. Sakmene iki pinten Bu? 7.000. 7.000 mundak ning enake 6.000 tak kalen. Saiki mundak ya karo dhewe. Wis iku sudah dadi 15.000 iki ya. Tak OTR ana ning nggon biyen. Pripun Bu? Sesuk murah. Tesih murah. Dari Jakarta. Murah sing sugih dhuwit ya nek nggon desa ngene iki. Kota dari cepu ya. Cepu tuh minimal nasi itu 7.000 tapi kalau di desa 2.000 nggone Mbah Yani. 2.000. Jadi Caca. Nek masuk wilayah cepu ke kota. Kamu kemarin Mas, ini apa? Saya pindah. 2733. tambah tempe telu. 3335. Jone putih ya. Jone putih sekali. Biasa premium. Sampai satu ini juga.
Biasanya putih banget ya. Mas yang sudah bapak yang biasa nih. Pengarang itu juga karang itu. Enggak ada ikan. Nah, itu sih. Ini kan jajan cair Mak Demis. Ada kali Mak Demis. Oke. Ini kan jajan ngeten iki. Nggih, nggih, ada berapa kali? Nggih, kali. Berapa kali? 5 Iki sing biasa tak Kula sedikit-sedikit Apa mawon apa kayak remuan. Remuan. remukan. Rasa paringi remukan mawon. Nek remukan kan satu ya. masih pun. Berat. Masyarakat. Masakin ku awal. Mantap sekali. Tempatnya Bu Hendro enak sekali. Jadi di sini 7.000, tempenya 2 guys. Silahkan mampir tempatnya. Apa Pak? Tok Butung, Bro kembar. Bro Kembar. Cepu. Yes, mampir ya. Kayak minum apa? Minumnya anu itu air putih aja ya. Aqua tanggung, aqua tanggung tuh. Aqua tanggung. Oh. Iya. Oke. Bungkusnya nasi serundeng, 2. kaleng. Nggih, tutup-tutupnya dulu. Tapi ping ditukokno yo nek dipangan. Kosong. Tukokno butuh-butuh ayo. Ngeten Mak Demis. Nggih. Kali tempe ngoten mawon Mak Demis. Iya. Nggih sing rasa Kan paringi remuan. lontokan mawon. Iki apa? Ikane telas. Iki daging cacah Mak Demis. Ya nggih ngoten iki mboten apa. Berapa? Nggih, apa imam mboten apa. Sebenarnya nggih serundeng. Nggih, kami Dia mawon. nemuan. Mboten mesan nek imam. Aku rasa. Daging cacah ya. Kayak piting kaleng bahasa remuan. Piting itu ketara. Dia nemuan. Iya. Ngeten nggih. Demis. Nggih, nggih. Nggih kali niki. Nggih. Masih sudah berapa Mak Demis? Betul. Sing pisang mawon nggih, Mbak Indah. Biasanya sego sambel Mbak Indah. Oh, ngoten nggih, Mbak. Tim kupang. Mbak Indah dari mana? Dimas toh? Nggih. Mungkin nek mau Nasi dipangan. sambel biasanya. Nasi sambal. Berapa dhewek narapa sing nek kurupane sing Nggih, Mbon. kae nggo putune nggih. Nggih. Lah nek tak Berapa kira dhewek ngono no? kok Kae mek sambung. Umroh tahun iki ya nggih Mbak Mas. Lah Dimas. iki mangke Lah nggih Juli iki Tanggal tanggal tanggal. 11. tanggal 11. Wong niku nggih nderek Gunuris sami yo. Oh, sami? Nggih. Oh, nggih. Berkipas andeng Gunuris. Oh, nggih. Bulan kae. Kula nggih digudaki ae tapi yo kusik yo. Nggih, kon pokoke niate kula kon nenten. Itu nderek Gunuris. Anggit kula malah langsung daftar ngoten ya. Daftar kan mungkin 6 tahun atau 7 tahun. Daftar Kami nderek kami Gunuris iki ya. 6 tahun itu haji napa? Nang nggih haji plus. Corona, Plus. Nggih nggih kemudian nggih. Gunuris kan nggih Pengen wonten. kula nggih niku nek umroh mau ana langsung budal nek dina iki ngoten berangkat kula. Tapi tesih rapan niku lho aku. Sing mikir rapan. Nek kula nek umpamane sak omah ya sak omah kabeh ngono. Lina ya pengen Kan Pak. mboten dahar, Pak. Kok Lina Nggih. Pun bakal boten. Ini Mbak Indah, nggih Mbak Indah niku. enek Lina, Coba Indah. enek Rafa, enek Pak Jepre, enek. Betul apa nggih Mbak Ida nggih? Nggih pun boten apa. Kali ya. Sekadung.
kula sama bareng ngoten nggih. Sana umroh. Arek ngenteni Lina. Oh, nggak Lina. Lina budal, aku budal, Pak. Aku pokoknya tunggu Lina. Nah, nyamper Lina muni belum umroh. Rafa, kowe aku. Oh, nggawa wong sitok. Aku tahu. Lek Sri lek tok gak apa-apa karo ngewangi ngomong. Kono bayar. Pengenku ngono iki, Pak. Dadi ki ora aku dhewe ngono lho. Nek aku dhewe, kowe ora usah melok aku tak budal dhewe. Tapi ki mau Bu. Itu dia kali. Nggih. Bos nang kono tok gandengan. Ah, mboten gandengan mboten apa kula. Gandengane Nabi Ibrahim. Kula niku jane ape budal dhewe tapi gak nyulai bocah-bocah niku. Budal bareng. Nah itu nak Pak nang omah kan. Saya ngomong Rafa, kula tak budal dhewe. Wong kowe lagi ape aku wis bar mangan ae. Lah wis barang juta ya kowe gandul silipku ngono kok. Ape budal dhewe aku ya ora oleh. Aku tak budal dhewe, Pak. Aku tak budal dhewe. Moh. Iki Mbak Ida. Iya. Men mahmoh. Sing ngene rapang iki. Lho, lho. Iya ketok. Bingung dhewe. Ijo apa ora? Gak aku warek to. Soto Bu. Bersara. Mboten banyak sekopet selo. Arek e. Ampun ngene ngocros saya ketemu ora. Kan jenengan ke mriki Mas Dimas rene sak rombongan ke Surabaya terus e. Kelas. Dalu berarti. Bener nek siang badan jenengan ke mriki niku kanggo bos puakan niku lho. Oh nggih. Nasi jadi sekawan di nasi 4, 28 saking 22 53 terang tuh ngewu madam Iki aku banyune terang Toyota Yes, kita mau ke putu saya. Iya. sambong Teng boten. Di mana kok iki? Kapan tanggal juga 11 oke Nggih, insyaallah tanggal 11 nanti. Sampun Bu, matur suwun. Wah, kita tak gowo. Nggih, bareng pada apa? Mas. Tak belonceng kira. Kena moto nak, kena moto ya Allah, cah kucing. Ya Allah, wedan sapopo kuwi. Kayak belonceng. Wow. Banyak ya Cen. nggak boleh itu nono Ini talinya ditali. Nasi, makan nasi dulu, makan nasi dulu. mana sih ya Mbak serundeng inuk, Dok. Lelina makan. Kok malah Lelina gitu. Video Bu iki. Wah iya bisa makan. Kutu-kutu yang mangan. Padahal aja. Kok sak kudu sing apik aja kok Bae, banyak. bae nang. Iku kotor, nanti kotor. Ocon sia-sia. Dek keling bae. Ocon yo. Bae itu. Putu cantik orang bilang bae. Berikan kan lo, bae. Kosek sabar. Mbok kon mangan serundeng ya Lelina. Lelina makan. Makan. Mangan kok seneng. Pun mangan aja seneni. Nek gede. Mangan ae. Kayak pedek, Cang. Makan dulu ya. Kok dimamrek Lina lho? Nyarek, mandek. Duduk ini aja. Sebentar. Lina. Ya.
tulang ki cok kok sampeyan anak Elina wis. Alana, mak dhewe. Sel. Anak Rapa. Pekos. Gendong dhewe yo le. Iku enek isek. Ah, ya sembah ora lah, arek sembah ki sing gawe urip. Ada makan. Arek sing Sampai gawe. piye lah, Bos? Ngeng ki Lelina makan deh. Coba Lelina delok. Kene ditali. Ayo. Ha. Ini tak tali. Lelina makan. Yeay. Tali sik. Iki pancen pambine wis kecil, guys. Rotop kok. Raptop. Delok. Delok sik iki lho. Top. Iki lho. Delok tali nem. Ya. Kok Lelina delok makan. Kowe apa nang ndi kowe? Aja kok payut kowe. Nyalek, entekno. Wis ukur. Entekno Lelina wis sabar muyak kowe ora mangan ya wis. Pinter ya kok payut kok kowe. Iya, mami. Pinter ya. Juan mam. Masuk. Wis tak jadi ukur nih. Ukur nek gak cantik wis biarin. Pinter Esa masuk. Lambine kok api. Oh enek-enek api. Oh iya. Wah. Ini sabuke Nah, apik. mbak aku apik ah. Apik. Ini masih elek. Belum mandi. Jelek bayi elek lah. Sing penting putune cantik. Apik ini. Oh, bayi. Makasih. Apik ya wis. Sok tindak nolok Lina mame. Ya makane. Aku. Nambah. Aku ya. Nyalek. Ayo makanya duduk. Kamu duduk kalau makan. Pas susah wis rondenge, kok marah udene akeh. Wis. Kudu-kudu dulu. Mana? Gawe mam tempene. Kok wane kono wae. Mah, Paling bae. mah. Gak wane kono gerti wane aku ngono maksudnya. Iya bae kasih tempe, Mbak. Bakong kasih tempe, Bakong. Bae. Sini. Bakong. Sini. Bakong kasih. Jaluk sak ijar ngono ya Pak ya kabeh kok. Mau dek pengen mangan. Ada terkapal terbang. Apa terbang? Ina mau Ina. Ina. Oh alah, bae tunggal. Bagi yo. Haus validasi. Kok sudah Haus validasi. ada ular. Jangan di situ. Ular. Lah, Nak. Delok, Mbak, Lelina delok Lelina. Iya. Kok sak tambah ini delok cangkem iki isek teko coba diceli ae. Lah kono yo mangan tempe cah, wong didulang kok mangan tempe. Diam. Pelan-pelan. Nek ngomong pelan-pelan. Dikunyah sik tapi film delok sik bak. Wong kok ora gelem meneh. Enak apa? Mbame enak apane? Ndak sete bae. Pantut tut. Dimut ae rasa dipangan. Kunyah. Dikunyah. Kalau Lina delok. Habis. Oh, Lina makan. Aku jentenan. Sodo loyo. Nah. Dia untuk barang. Iya. Ini salam barang. Dadah.
Mam lagi ini lo tinggal dikit. Makan dulu. Minum. Bu, minum bu seretan bu. Minum.